Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepengaken asma kula Nilna Ayun Kamiliah saking kelas 11 MIPA B. Sang Kancil dening Sugeng Wiyadi. Kancil wis ora nyolong timun. Kancil saiki dadi ratu. Mimpin bangsa ngebani negara. Lungguh dampar bencana. Kewan-kewan galak padha mara. Manut kersane sang ratu. Kabare pembangunan maju. Sawise Kancil kendali praja. Gunung lan alas dadi kutha. Kelakon dikuras isine segara. Kancil disubya-subya minangka pahlawan. Merga Kancil ngratasi jeglongan-jeglongan. Kancil dijunjung-junjung. Kancil ratu kang agung. Jantraning sejarah nyulap sekehing kenyataan. Bebasan kenodayane penglemunan. Kewan-kewan gedhe mleduk wujude. Asu kirik padha njegok. Bilur-bilur tatu kulite. Jatraning sejarah mendem saking pitenah. Buntet watak aluwamah ora ana kang wani ndudah. Kancil wis ora nyolong timun. Kancil saiki dadi ratu. Urip mukti mubra-mubru pitung turunan. Wonogiri 1984 sampai 1991. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.